Pono Patiyan Kulun sewu nggih. Wiwit purna tumapaking Bratayuda sedinten para wau. Jengandika anak Prabu ngempalaken sanggaring para pinisepuh, para senopati, para tantama bintara sedaya gelar wonten ing pesanggrahan Bulupitu. Ngampaking para wadyabala menika boten sanes kejawi namung kepengin sanget nyadhong dawuh timbalanipun Paduka anak Prabu ing Ngastina. Nanging sabab menapa dene Paduka samangke sampun kepareng lenggah. Tumunten boten enggal-enggal paring pangandikan nanging malah katingal sungkawa telenging penggalih Paduka anak Prabu ing Ngastina. Nuwun sewu nggih. Sanget boten winten bilih mekaten ingkang Paduka tindakaken madaning pesanggrahan Bulupitu. Menapa boten nami menika mangke namung badhe memirang dhateng anak Prabu piyambak. Jernyatanipun wonten ing mriki kathah sangganing para wadyabala, para nayaka punggawa ingkang sampun ngabiyantara ngersa Paduka doh nyana cerak nyana sedaya sami mestani bilih Paduka anak Prabu menika getun anggenipun sampun anglampahi perang ageng Bratayuda. Menawi tetira mekaten menapa boten ateges Paduka menika angiyas dhateng kesaganipun para kawula miwah para punggawa ingkang sampun ngiklasaken pejah gesangipun kinarya cagak tuwak ing Nalindra ing Ngastina bebela dhateng Paduka anak Prabu ing Ngastina. Kula nuwun sewu nggih. Mboten nama ingkang bapa menika badhe memulang dhateng Paduka anak Prabu babar pisan boten, namung menika mugi dadosna penggayan Paduka. Tempaling para wadyabala, para senopati Nalindra Suruwan menika estunipun sampun ngumolongaken tekad nedya mbebantu dhateng Paduka anak Prabu. Nanging menawi lajeng Paduka nggadahi saga ingkang kados mekaten, menapa mboten nama Paduka menika sami kemawon boten nganggep dhateng kesaganipun para wadyabala, para nayaka ingkang sampun sagah pejah wonten ing madaning Bratayuda namung anggenipun tresna kaliyan Paduka anak Prabu ing Ngastina nggih, anak Prabu Duryudana. Upami kepareng kawedharing kathah menapa teng ngandhanyari sungkawan ninggali. Nanging menawi wadi tumraping para kawula para wadyabala, monggo kula dherekaken manjing saklebeting pesanggrahan tuwin pakuwet. Pepanggihan catur netra kalawan ingkang bapa ing kepatihan menapa ing Paduka dawuhaken sakmangke badhe kula wratakaken dhateng sandya para wadyabala miwah para nayaka nggih anak Prabu. Nuwun sewu nggih. Anyambet dhateng aturipun Patih Sengguni. Inggih raden sedaya menika derek kanan leres, namung kula menika tiyang sepuh. Kula menika ingkang Rama ing Mandarakapun Prabu Saya. Menawi ngantos kula menika nyumurpi dhateng kawontenanipun anak Prabu kados mekaten menika, kula nuwun sewu. Blaka suta kemawon, kula menika nderek isin, kula menika nderek wirak. Leres kendhikanipun Patih Sengguni donya terak nyono sami mestani yen to anak Prabu Ngastina menika getun nglampahi Bratayuda. Nuwun sewu, menawi dipun getuni ingkang dipun getuni mapan wonten ing pundi? Menawi jengandika menika gela, gelanipun ingkang pundi kula badhe nyuwun priksa. Menapa sampeyan gelani anggenipun kathah para senopati-senopati ing sami gugur wonten ing Madyaning Pabaratan. Menapa jengandika gela krana kathahing para kulawarga Sentana jengandika anak Prabu Ngastina ingkang sami kapuping rana Madyalaga satengah gugur wonten ing peperangan Bratayuda. Menapa jengandika anak Prabu gela perkawis bondo donya ingkang pinten-pinten cacahipun mamprung kinarya ragating peperangan. Nggih. Ibaratipun sekul ingkang sampun dados jenang boten badhe wangsul dados sekul malih ingkang sampun kelampah inggih kedah dipun lampahi. Ingkang sampun lampah kedah dipun dadaki kanthi jiwa satriya. Menawi lajeng dinten-dinten namung kinarya sungkawa kados mekaten menika kala wau kula nuwun sewu. Bratayuda menika boten rampung menawi namung dipun lambari rasa sedih. Bratayuda menika boten badhe rampung menawi jengandika namung nilar perkawis menika kanthi atawang-tawang waspa.
Ning Bratayuda menika kudu dirampungi nganggo jiwa satriya nyododo ndidodo. Menika kedah dipun rampungi. Aben kiyasa wonten madyaning Bratayuda taker marus milang tatu. Sing kalah ya kudu nglenggana, sing menang mbok menawi menika sampun dados pinesti. Kodrating Hyang Manasa pancen mukut kemenangan. Sing kalah aja meri. Lan aja wedi mati. Sedaya ingkang sampun lumampah wonten ing Kurusetra menika sampun dipun dadhaki dening Paduka Anak Prabu kaliyan anak-anak kula para Pandhawa. Mila boten wonten ginanipun menawi jenengan Anak Prabu menika tumunten anglenggana. Lajeng atawang-tawang waswa madyaning pesanggrahan Bulu Putih menika nggih Anak Prabu Ngastina. Nggih. Sumangganipun badhe sami ngewayai dhateng Bratayuda. Kula borongaken sumangganipun badhe nyacat dhateng kula. Kula mboten badhe isin, kula mboten badhe wirah. Nanging panjenengan ora ngrasake kaya sing tak rasake. Para sepuh sami jenengi madyaning pesanggrahan menika mboten raosaken kados ingkang kula raosaken. Peranganing para senopati pepunden sesembahan kula miwah sak mangke dening Dangu Malih. Anak kula pun Lesmana Mandra Kumara kabukti Rana Madyaloka pecah siya madyaning perang ageng Bratayuda. Bebasan pepes Bayu Kang Tapis sampun boten gadhahi kekiyatan. Anak setunggaling kula dendem kaya kendhang kula golo-golo. Besok bisa nyambung marang sejarah Duryudana sirna madyaning Bratayuda Jaya Binangun persasat sampun boten gadhahi kekiyatan. Napa sing ajeng kula arep-arep upama Duryudana menang sak mangke boten wonten ingkang nyambung dhateng sejarah kula. Upama Duryudana mati mesti kemawon negari Ngastina menika dados panguwasanipun para Pandhawa. Kula badhe dipun cacat dening jagat. Kula badhe dipun raosi dening sangganing para kawula. Sedaya tumpes wonten madyaning Bratayuda Jaya Binangun. Rama Prabu Mandaraka wonten dawuh. Pangraos sing manah kula kadi-kadi kula badhe pasrah bongkokan dhateng para Pandhawa. Sampun ketitik lan sampun saged dipun wastani. Menawi kula boten badhe ngukup kemenangan mangrebi. Jenengan dika Anak Prabu paring dawuh kula boten badhe ngukup dhateng kemenangan. Kula nuwun sewu. Kula nuwun sewu. Dasaripun menapa jenengan dika Anak Prabu paring dawuh mekaten? Apa? Wiwit Kanjeng Hyang Brah mono ing Kalkondo samat para Siwara Bisma ingkang kacariyos piyambakipun menika gadhahi kegiatan boten saged pecah menawi boten saking karsanipun piyambak. Pangraos kula Kanjeng Hyang majeng wonten ing Pabaratan menika Pandhawa tumpes kela datan posisa. Kula badhe nyawang Pandhawa matang-matang dadi bathak ning tinemune. Kanjeng Hyang Begawan Bisma kabukti Rana Madyaloka wangsa wangsul. Kadang kula Yai Bhugodento nadan piyambakipun menika boten saged pecah. Krana gadhahi wujuding titian tuwin serati ingkang ibaratipun raga 3 nyawa 1. Ing wadene pecah madyaning Bratayuda Jaya Binangun. Burisrawa putra panjenengan ugi sampun kabuping Rana Madyaloka marambah makaping-kaping ingkang pungkasan. Anak kula Lesmana Mandra Kumara ingkang mesinipun kedah gesang sabab piyambakipun kula goro-goro nyambet dhateng sejarahipun Duryudana ing wadene sak mangke sampun kantun nami Lesmana pecah madyaning Bratayuda Jaya Binangun. Sawenika kula aturi menggalih kula nglakoni perang menika kula goleke sapa? Wis ora ana sing kula goleke kamukten. Wis ora ana sing kula goleke kanikmatan mergo anak kula lanang siji pun boten wonten. Iki kula ngertos. Kula ngertos nggih. Kados wujud raosipun dening Jengandika Anak Prabu Ngastina. Paring dawuh ing mekaten lan kula saged ngraosaken kaya ngapa to rasane wong kelangan anak menika kula sampun saged ngraosaken amargi
Nalika Burisrawa kapuping rono Madalaga kula ugi sampun pangertos kaya ngapa rasane wong kelangan anak. Namung kula nuwun sewu. Kula nuwun sewu lho nggih. Bratayuda menika ngibaratipun sampun dumugi wonten tengah-tengah. Ngibaratipun tiyang nyabrang lepen menika sampun dumugi wonten ing tengah. Mundur ya mlebus, maju ya mlebus. Menawi jenengan anak Prabu Ngastina menika tumuli mangke badhe mundur saking paperangan amargi krana panjenengan sampun kecalan dhateng putra pun Lesmana Mandrakumara menapa boten saya saru pocapanipun menapa boten saya mbebangeri ibaratipun jenengan menika nyiprati rahleto dhateng pasuryanipun para sepuh ingkang sami ambilani dengan jenengan anak Prabu Ngastina. Nggih. Yo ingkang sampun sakmangke sampun ngantos dipun penggali. Amargi nuwun sewu wong salwangsul kula matur petungane wong perang menika namung werna loro, menang apa kalah, mukti apa mati menika. Dados menawi jenengan anak Prabu Ngastina menika milih margi sarana peperangan inggih kedadipun dadaki. Kedadipun jajaki tegesipun kedadipun ngadepi sampun ngantos menapa ingkang kelampah wonten peperangan menika andadosaken jenengan Dewa Anak Prabu tumunten mundur saking peperangan. Waduh nyuwun pangapunten. Kados menapa mangke wiranging Nalendra Ngastina. Kanjeng Rama. Mila samangke babagan perkawis menika sampun ngantos dipun petang. Sing wis mati ya wis. Sing ingkang boten wonten inggih sampun boten sah dipun penggali. Parapatan Surup Surya, pendak-pendak Angrakit Senopati, parapatan Surup Surya menika pendak-pendak tansah kepingin damel srana kamenangan wonten wadaning Bratayuda menika dipun lampahi. Sakmenika monggo Raden Krembak. Calon Senopati salajengipun menika saenipun sinten? Kula nuwun sewu. Kula nuwun sewu lho nggih. Sampun ngantos kinten kula menika sakmangke badhe ngunjuk atur ngersa paduka kanthi atur kula ingkang damel-damel namung angenake dhateng penggaling Nalendra menika babar pisan boten. Nalika jengandika anak Prabu paring dawuh kaliyan ingkang Rama ing Mandaraka tumunten kula angenam-enam manah kula. Paman Harya kados pundi? Panenam-enaming manahipun ingkang bapa ing kepatihan kula gelar tuwin kula gulung menapa ta sababipun? Ing atasipun Sang Mahatmarsi Bisma menika sekti kalintang jayaning perang bebasan mboten wonten jalma wantah ingkang saktimbang sakbobot kalawan kasetenipun Sang Begawan Bisma. Namung nuwun sewu sedanipun lah kok epeh temen namung mungsuh satunggiling wanita inggih menika pun para Sri Kandi ingkang rayipun Sinuwun Prabu Bogodento kaliyan titianipun tuwin seratinipun inggih paribasan raga 3 nyawa 1. Menika mestinipun menawi dipun petang kedahipun saged unggul wonten madyaning Bratayuda ning kena ngapa? Lah kok malah uga pralaya wonten ing peperangan. Malah ingkang putra ing Ngastina inggih menika pun wayah kula Lesmana Mandrakumara kula sumuruh piyambak nggih. Kula ngertos piyambak. Abimanyu ingkang mesasat sampun boten saged nglawat imbanipun ngantos kadidene landhak wonten ing madaning Tegal Kulukaseta. Ingkang mestinipun Abimanyu menika boten saged nglawat nalika badhe cinandhak mestakanipun badhe dipun tugel jangganipun dening wayah kula Lesmana Mandrakumara dumadakan wayah kula Lesmana Mandrakumara kenging Kyai Pulanggeni Wekasan Jerbabah wonten ing madaning Tegal Kulukaseta. Peranganipun petangan ingkang kula aturaken menika kala wau mokal kelampahanipun menawi nuwun sewu mboten wonten satunggiling priyagung utawi nayaka punggawa negari Ngastina ingkang dadal karti sampekaning para Kurawa. Tegesipun Paman wonten dawuh tegesipun pripun? Ngaten. Kula kinten wonten satunggiling priyagung kula nuwun sewu. Satunggiling priyagung ingkang sakmangke estunipun lair gedheple wonten Mesanggrahan Bulu Pitu nanging batin piyambakipun angemuli tuwin anyingkepi dhateng sangganing para Pandhawa. Ketitik menapa ingkang sampun katindakaken dening para Saka Kurawa tansah kadenangan dening para Pandhawa kados ta.
gelaring prangi ing sampun karakit dening para Sata Kurawa miwah para sepuh ugi dadal awit saking krijanipun para Pandhawa tuwin kathah senopati saking negari Ngastina ingkang sakmangke dados kurban krana nuwun sewu mbok menawa wonten telik Mangendrajala inggih menika wujudipun tiyang-tiyang Ngastina ingkang sakmangke saestunipun tresna kaliyan para Pandhawa wekasan mentala ndadal karpi sampinganing para Kurawa wekasan kathah senopati Kurawa ingkang sami kapuping rana Madyalaga nggih anak Prabu Ngastina